Tepangaken kita saking kelompok kalih badhe nampilake tugas wawancara saking Bu Yofi. Tepangaken nami kula Jihan Talita Rizky saking absen sekawan welas. Tepangaken nami kula Kansa Azalia Putri Prabowo saking absen gangsal welas. Tepangaken nami kula Syafila Yulita Dwiliana saking absen 18. Tepangaken nami kula Iksanita Ovi Evanti Gata Putri saking absen 6. Tepangaken nami kula Muzalita Zelda Lutfiana saking absen 18. Tepangaken nami kula Aisyah Azalia Putri saking absen kalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggih kalih kula Jihan Talita Rizky saha kanca-kanca saking kelompok kalih kelas 8E siswa UPT SMP Negeri 3 Tuban. Kula nyuwun izin badhe ngawancarai Ibu. Apa tegesé prosesi siraman ing adat Jawa? Prosesi siraman iku upacara adicara kanggo ngresiki lahir batine penganten sadurunge ijab utawa panggih. Maknane supaya calon penganten entuk berkah lan kebersihan sadurunge mlebu lumantar urip tujuan. Sapa wae sing biasane melu nindakake siraman, Bu? Biasane sing melu nindakake siraman yaiku wong tua loro, simbah utawa kerabat sing dianggep duweni wibowo lan bisa maringi donga becik, kadhangkala uga ana sesepuh lan bini-sepuh. Piranti apa wae sing diperlakoke ing proses siraman? Pirantine antarane banyu gen, kembang setaman, gayung bathok, gawangan lan busana khusus kanggo calon manten. Banyu segen lan kembang setaman duweni makna kesucian lan kabaruan. Kepiye tata cara pelaksanaan siraman? Tata carane yaiku calon manten lungguh ing ngarepe gawangan ing kursi utawa diklik. Banjur diwenehi siraman banyu segen dening wong tuwa loro utawa sesepuh secara bergilir. Saben tandusan banyu dilakoni nganggo niat ngresiki lan maringi berkah. Apa makna simbolis sing kadangkala dilalekke wong ing proses siraman? Salah siji makna simbolis yaiku lambang ngresiki energi Allah lan nyiapake calon manten supaya siap mental lan emosine. Uga minangka pratandha tresna lan pangestu saka wong tuwa loro marang anak sadurunge mbangun kulawarga anyar. Kula kinten cekap semanten anggen kula matur mbok bilih wonten salahipun kawula nyuwun agunging parekesani atau cakap sementara atur kula bilih pangapunten matur nuwun.